Cil, ambil aku Hmm? tuh pangsit. Kau tak sunduk no pentol ae. Waka, Lho terus, mangkokan. ndeh. Wis ngene ae wis. Siji goblok wong loro, ngombene siji kae goblok wong loro ya apa. Guys, pembina seru. Wow, kon jiat kon njaluk es jeruk es teh wis. Tampili kon Guys, to. ST kan urus. Ya wis. Yo. Sik, aku tak nguyu ae. Ya apa iki? Tak nguyu kene yo. Mas, tak. Wala iki ben nguyu aku tak nguyu kono ae lho. Kan ketinggian di. Kono wis talanten ngono kene kon. Saya nunggu yo, jangan sembarangan. Alas sepele. Wis masalah ngono bisnis wis sepele. Masalah gini bisnis wis. Mama tuh gak wedi apa-apa. Mama tuh wedi mek loro panas tok itu. Kok pindah ya? Lauk kecil rasane mari nguyu mandek ngono enak. Mas, kan Oh. kok wani nguyu di kono. Apa nih dah? Anus amit ah. Wis ta. Ya kono aku tahu anak sing nguyu. Apa? Tahu waras wis. Terkeluarin. Terkeluarin. Tak iya, kan danane. Tak golek bantuan aku. Loh, lek kono, Bang. Mas. Mas. Apa? Dek kono ana kesurupan Mas Slamet kesurupan. Masa sih? Dendi. Dek kono saya. Ay, parah sih. Kios. Dendi. Lah kok ngene, Mas? Waduh, lah kok ngene iki? Ya apa iki? Waduh, lah kok koyo ngene. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Waduh, iki sih Mbak, sorry gini. Jenengan sinten? Aku sendiri bau rekso gini. Iya, Cik. Jenengan apa, O? Wah, aku njaluk rawon. Loh, Oke, njaluk rawon. waduh ini setan jiat. Rawon. Iki setan jiat. Njaluki rawon. Ya apa iki? Pun, jenengan nyuwun rawon ah. Wis, tak. Korek rawon. Mbak, Monggo. koncoku niki nopo asline? Nuaran wajamu, usah yang ngoyo sembarangan dek gini. Iki mangu ya sembarangan. Dek gini. Waduh. Terus pripun iki? Aku mau